rasa. Rasa apa? Apa? Wong mau wis mbok omongi no. Udah omongi. Meneng. Ayo nembang Mas ya. Enggak nyanyi. Lah kluthuk kok ya iso kaya ngono kuwi. Mau coba Pak Kit, nang mburi kok pertama gunungan ngono. Malah ngunang-ngunang. Mau pas nang kene bisa aku lu gunungan iso aku. Kok tak tambah 100 meneng ya. Nomor loro apa? Nomor loro tasih sinden. Mbok omongi lho mau. Iya ngono ki ngisi-ngisini mbok omongi. Wong aja ngapusi ngono. Mau lak menenge ra konangan. Dosa kowe ngapusi kowe. Mau mbok omongi Nek kowe ora kencanan iso, Duk. iso Pak, kowe mau meling aja lali lutuk. Terus kowe lali aku mbleset isin lho kowe. Alah. Mbleset isin no. Bagong ing mili gedhe mriki. Amin barakallah. Alhamdulillah dalu menika insyaallah kula lan panjenengan pikantuk mandat saking warga agung masyarakat Miri Gedhe sedayanipun. Nggih. Mboten ngirangi raos hormat kula Den kalian para-para jajaran kepemerintahan wonten ing Miri Gedhe, Porkom Pimcam rawuh, sedaya masyarakat malem makempal manunggal nata jiwa lan raga dalu menika ngawontenaken tasyakuran. Nggih, insyaallah wong sing akeh syukur kula dongake panjang umur, uripe makmur Allahumma. Amin. Wong sing ikhlas muga-muga sing gerah ya enggal waras. Amin. Niki lho Mas, insyaallah ora roboh tansaya bakoh niki. Ora lokak saya kebak, ora wutah saya wutuh, sugih ora malih penak ya ora ndangak. Insyaallah Piyayi Miri Gedhe yang selalu menjunjung tinggi budaya Jawa Indonesia. Tepuk tangan untuk Miri Gedhe. Dan Miri Gedhe bisa menjadi contoh untuk warga-warga Indonesia. Mumpung semalam ini di live streaming. Alhamdulillah. Di Miri Gedhe itu berbagai antar pemeluk agama ada. Islam, Hindu, Nasrani. Berbineka Tunggal Ika. Beliau bersatu padu guyub rukun. Bisa menjadi contoh untuk Indonesia. Tepuk tangan untuk Miri Gedhe sampai Blitar. Pak Saestu, Pak Sigit. Kula niki sing iso diarani menanamkan persatuan dan kesatuan. Leres. Awake dhewe dadi mengemban amanah budaya. Bengi niki nyenengke warga, mengeti merti desa, son ya disewa, panggung amba ya ditata, panitia padha ngetokke daharan wis samapta, njur sik nimbali dagelan saka Panaraga, njur kalih jok kluthuk sing riki dalu niki ajeng maringi napa. Terus kowe kok meneng sing mbok pikir apa? Sing tak pikir engko bayaran piro. Lah ora usah mikir kuwi. Ngene lho, sing Jo. Sing enek syukurana. Sing urung enek entenono. Sing wis ngalih ya ikhlasno. Lho kowe bengi iki nyambut gawe kabeh wis ditata. Ora nek sing kurang ya aja gawe gelo. Nek kowe engko ora entuk sangun entenono, sapa ngerti disangoni rondo. Rondo bakal rujak jenenge Mujiati. Kok ora padha iki piye to kowe iki? Liyane kok Iki kepiye ngono lho. Aku isine. Nyapa kok cengengesan? Kudune iki semangatmu luar biasa lho. Isin aku Pak Igit. Kok isin sebabnya apa? Kok isin kepiye? Kok isin ngopo? Aku iki kula niku dalu niki kalau iki kepake jenengan teng pundi? Samben. Padepokan. Dalu niki pake jenengan teng mriki. Nggih. Kula niku ya lek samben ngono wis padha dulur kabeh. Ya. Bengi iki aku jan isin aku. Kita sebagai pelaku seni nggak boleh rasa malu itu dihilangkan. Dihilangkan, ya tetep tak hilangkan. Tapi ki nun sewu awakmu ki sing gawe isin aku ya awakmu. Loh, lah masalahnya apa wong perform ya kepenak, semua disiapkan kita Mas Git. Siapkan. Ade iki tanggapane ki larang. Mosok klambi yo spray kaya ngene iki piye. Wis tak batin. Iki lho, wong ini ora kreatif ngene iki. Ora kreatif gundulmu. Lah ngapa to? Spray ngene iki yo isin. Loh, ora kok perkara isine nyatane bojomu dek ingin gawe klambi saka kain gandum ya apik. Apik piye? Mas yo kowe saiki spray bojomu ya kain gandum. Kain gandum mbok gaekne pas kene tulisane ra mbok ilangi. Lah kuwi kreatif kok. Kreatif gundulmu pas kene tulisane enek kok. Piye? Berat bersih 5 kg mulane. Rumasamu separuh setengah kilo piye? Lah kene kok katoke lek ku gaeke ora mbok gawe. Ya tak gawe lho gilani ke. Lah ngopo wong kayak tilase
awake dhewe lak entuk brand ambassador to. Niki lho Mas Sigit, gaene kathok kula. Heeh. Nggih ini jare. Terus? Terus tak nganti saiki tak gawe kae. Wirune yo pas. Jare iki mau niki nun sewu. Niki rada kreatif tapi gilani. Kok iso gilani? Lah klambi kok spray. Nggih. Nek iki arepe gawe jare niku pun digawe niku jare kok spanduk namanya niku produk niku lho Bos, Telkomsel kartu telepon niku lho. Heeh, piye. Lepas wirune tak wiru. Terus Gak tak gawe iki. lah tulisane lah apik to. Tulisane apik niki tulisane jangkauan sinyal kuat ngono bro. Lah kowe lak sinyalmu apik. Sinyal itu dalam kategori secara konteks pemikiran ora kok jorok lho, ora negatif. Wow. Cerdas itu juga termasuk kategori kuwi. Sinyal, cerdas itu termasuk sinyal. Lah nek gone ning kene bro sinyal kuwi. Lah iki kan Kritik yo ngawur kok. Niki lho Pak Igit. Gawe kostum yo kudu Nah. nganggo empan papan. Niki lho, Pak Igit lho. Ora koyo span. Lah aku yo diwene kritik yo ngawur kok. Jenengan? Loh, iyalah yo kathok. Napa, Pak? Alah-alah bekas spanduk jamu jago. Enten pian. Alah yo ora tak nggo saiki. Lah napa mboten jam Lah pas niki kene iki tulisannya berdiri sejak 1819. Dah kemenge aku. Berarti yes, terus ngene. lah kok dengengek terus to kok iso. Ngeten lho Mas. Pak Igit. Ampun ngeten aku tau ngeten sarungku keri kok. Kreativitas itu tidak terletak di kulolan penjenengan, tapi kreativitas yang ditanamkan untuk Betul. seluruh masyarakat wonten ing Miri Gedhe. Nggih. Ini sangat-sangat kreatif loh. Nun sewu, desa sak kecamatan itu yang tersohor niku sini loh Pak. Tolok ukur. Tolok ukur. Nggih. Paling tidak ini menjadi motivasi untuk desa-desa yang lainnya. Betul. Tidak dijadikan satu kecemburuan sosial, tapi dijadikan motivasi bagaimana ini bisa sama-sama maju. Ngono lho. Dadi Mbah Lurah ki leh pemimpin ki wis kaya-kaya ki wis tenanan. Mbah Lurah Bahari Purnawan. Nggih no. Mbah Hari Purnawan menika kalih kula niku pun plek, Pak. Mbah Lurah. Sing ndi? Menika Mbah Hari. Oh iya. Kok iso kanca plek? Sik Mas iki kok sajake geseh iki. Sik Mbah Lurah Hari Purnawirawan ndi? Purnawan. Mbah Hari Purnawan kok Purnawirawan. Kita yang ganteng ya lambemu bosok iki kok. Mbah Hari Purnawan ndi? Ayo. Niku Mbah Hari Purnawan. Lho. Sik menika-menika ndi piyayine lenggahe iki lho. Ya Mbah Hari. Mbah Hari. Lho. Ora jelaske sing ndi? Ayo. Mujati niku lho, Mujati lho, Mujati. Nyapa kok Mujiati kok iso? Kowe arep golek petise kowe. Mbah Hari. Iya, ha. Menika lho Mbah Hari, Bos. Ndi? Nggih. Lho, menika. Lho, menika mana? Iki lho. Sing ndi wong iki Mas Kliwon Dewan? Ndi? Sebelahe. Sebelahe dudu. Kuwi Mbah Lurah Siraman. Lah terus sing ndi Mbah Lurah? Tengahe. Tengahe ya dudu. Wah, Ayo. pokoke sing ngedep tape ngarep dhewe ya kuwi Mbah Lurah. Kowe iki iso-iso mek ngetes tok kok Mas. Iki lho sewu, Bos. Piye? Niki ilmu alam. Terus Begitu saya melihat situasional ini menjadi ilmu bahwasanya Mbah Lurah Hari ini bisa ditunjukkan sebagai pemimpin desa sing insya Allah amanah mengemban amanah mimpin desa, mimpin warga masyarakat untuk ing Miri Gedhe. amanah Lho, iya. genah Genah. tur berkah ya Iya, barokah. mergo nyapa? Tak delok lenggahe Mbah Hari ngarepe apa kuwi? Tape. Tape iki saka tembung ta karo P. Dua suku kata. Dua suku kata. Tape kuwi ta karo P. Kuwi diwaca Tape. lah Artine Artinya menika panganan. kepanjangan tape. Tape. alah kok iso. Wong wis diomongi dua suku kata kok iso. Lagi pagi sebelas Ngono. Ayo. Tape. Nggih. Taki tatak. Tatak lan terwaca beliau Mbah Hari dadi kepala desa. Insyaallah wong lek tatak yen wani aja wedi-wedi, yen wedi aja wani-wani. Beliau insyaallah mengemban amanah menjadi kepala desa, kedepannya akan bisa mensejahterakan warga masyarakat Miri Gedhe saya. Tepuk tangan untuk Mergo Mbah Lurah. Tatak, Pak. Mula biayane ketok yen dadak dedeg Loh, kuwi dhuwur. iya paribasan ki Sak-sok. sak-sok ya sok ana sok ora. Iki Ya mesti ana ne. Mbak Lurah ngeten iki lho, Bos. Iya, iya. Ki. P menika saka tembung pepenget utawa pepiling. Beliaunya nun sewu nyapa nggih sangka. Sebabipun kok ngagem sangka. Mergo lek nggih helm dikira pemadam kebakaran. Aja mbok blesetke to. Wong sangka kuwi wis Iya. jiwa. Anu nun sewu itu Religi kuat. identitas seorang piyayi P menika pepenget dados beliaunya itu manembah marang Gusti Kamurbeng dumadi. Insyaallah ora lali, insyaallah bakal ditindakne 5 waktu ora bakal telat Pak Igit. Mas tulung Mas. Niki nun sewu Mas Igit. Menika nun sewu. Saya itu berbicara realita apa yang ada di depan mata saya. bener. Dados tape menika sejatine nggih menika tegesipun Ingkang sampun Oke, dipun oke, runcik oke. wontenipun sakngajengipun Mbah Lurah Hari Purnawan Nggih. menika lak wonten tape, taki tatak, peki pepeling. Pepeling. Laras. Nah,
Lajeng ingkang sampun dipun adhem mboten kok namung tape kemawon. Apa wae, Jo? Wujudipun wonten telo. Niki Apa tegese telo? Telo ngono. Telo. T karo lo, dua suku Nah, kata. kita Bos. Aja pilih kasih. Ngono lho. Telo. Teki saka tembung teko, Pak. Loh. Setiap kali ada acara apapun bentuknya Mbak Lurah tetap teko, baik itu kebahagiaan, baik itu duka. Kuwi wong mantu, kuwi wong ninggal, insyaallah belanya teko. Iki sing darani pejabat cedak karo masyarakat. Guyupi, Pak. Lo Loki longgar, dilonggarne wektune kanggo masyarakat. Masya Allah. Tidak mementingkan kepentingan pribadi, tapi mementingkan kepentingan golongan. Masyaallah bocah iki nek angger pikirane dagelan iki nek wis lunas padang, Pak. Lunas matamu iki. Piye to? Wong yo tak seneng-senengke wontenipun tape telo sampun dipun roncel. Ono apa meneh? Kasusel wontenipun gedang. Gedang menika gedang godhog, Nah. gedang. Gedang menika sak sampunipun bersih desa nggelar wayang nimbali Mas Sigit dalang saka Rembang. Insyaallah gedang menika gegayane bakal pinaringan pepadang. Alhamdulillah. Dadi warga masyarakat sak menimbale sing biyen paribasane seret rezekine bakal dicedhakke rezekine, didohne bilahine cedhakke rezekine. Alhamdulillah. kuwi filosofi niki. Iki lho, Bos. Sregep nyumbang insyaallah rezekine Kula niku ngoten niku, gamblang. Bos. Aku gumun karo kluthuk bengi kok encer uteke. Encer, Pak. Lho, kula encer, Bos. Saking encer iki ndek iki ndeletek ning kuping ndek iki. Kuwi penyakit kok iso. Lah iya Mas iki pikiran wis bablas ning kopon lha. Wonten tape telo gedang godhog lan sak rumpinipun wonten Roti. Roti. Apa tegese roti? Roti. Terdiri dari berapa suku kata? Dua suku kata roti. Apa kepanjangan roti? Roti. Roti ki rono rene kudu ngati-ngati. Dadi wong miri gedhe kene iki rono rene kudu ngati-ngati. Insyaallah ora duwe jiwa adigang, adigung lan adiguna, kabeh tetep mawas diri. Mulane miri gedhe ini menjadi barometer desa kerukunan dan keakraban yang selalu ditanamkan berbineka tunggal ika, berbeda-beda tetap satu jua. Kudu eling diniling rambut. Lho iya ngopo? Rambut putih. Bakale mulih, Untu ompong, bakale ngerong, pipi kisut. bakale mlebu bolongan sing ciut. Loh, welok. Lho kula niku lek ngeten iki Wontenipun telo gedang lajeng roti kasusul ingkang dipun sebut Nogosari. Lho Nogosari. kowe penak nyebutne tok kene mikir utekku bosok. Iki kanggo patuladan. Patuladan kowe mek tekok tok aku mikir lho iki gedeng. Bengi iki suguhane tidak sekedar suguhane ono filosofine. Nogosari. No menika nata gelar ing dalu menika muga-muga ora ana rubeda apa-apa. Go menika gotong royong Pak, menika gotong royonge warga masyarakat ini bisa ditunjukkan bahwasanya kerukunan warga masyarakat Miri Gedhe ini sudah bisa dibuktikan. Go, gitu. Go. Gotong royong. Nogosari. Saki sayek saka kapti. Riki rina wengi tansah ndedonga marang Gusti Kang Murbeng dumadi miturut karo kapitayane dewi-dewi. Wontenipun Nogosari kasusul nggih menika bentul. Enak betul. Emek iki lho bentul goreng iki lho. Wong kene iki panganan akeh kok bentul. Bentul menika saben isuk mesti nutul. Nutul Aja sembrono lho. Tegese ngeten lho Pak, ngeten lho Pak. Angel menawi. Bentul saben esuk mesti nutul. Nutul apa? Tegese nutul jam beker, Pak. Nutul jam beker. pas jame. Alarm pas jame subuh nindake salat subuh. Ngono lho, maigit. Mboten nganti lerwo. Wontenipun Nogosari bentul telo lan sak sedayanipun lajeng wonten dedaran kacang. Kacang ki ngiring-ngiring kowe aja kakean cangkem. Dadi Lah ya kok kono. kok ngono piye kowe metekak tek-tek gendeng jan iki. Lah ya nek Lah ya apa? kowe lak wis negeske Negese sing jenenge lurah ki lurus lak terarah. Lah iya. Mula netembange Mbah Lurah sregep ibadah. Pak Camat salat aja telat, Pak RW salat aja dhewe, RT nera salat ditapuk lambene. Gak aku kok iso. Kok iki ya tenanan kok. Tenan tekono maigit iki gedeng Lho, maigit. nek aku takon kuwi lumrah, nek lak sejatine ngene Mas. Sampeyan karo aku ki aku mengalah mergo aku bocah enom sampean piyai sepuh. Nek perkara nggon ilmu sejati olah raga lan kanuragan tembus ana ing rasa kuwi lagi aku. Ngono lho. Kowe lak ming pangucap nek aku
rohani, jasmani, kolbiah. Bener Pak, masa Pak? Nek aku teori iki praktek iki bisa. Kuwi lho. Nun sewu nek sampean nggon pangucap, nggon latih, ning aku nggon rasa, Mas. Tenane. Lho, apa wae sing mbok rasake aku iso ngrasake kok. Apa sing tak lakoni? Oh, aku iso piye iso nyawang apa sing mbok lakoni. Ngono lho. Tenane. Lho, kepiye kowe arep ngetes aku apa? Iki mumpung padha adoh omahe lho. Dites apa meteng kowe? Lho. Nodi kabisan. Oke, Pak iki seksi jenengan. Kowe lho. Aku seksine. Saestu nggih. Heeh. Pokoke tak tes ya. Tesen. Aduh yo. Kowe plak wae to kowe iki. Salah bacot. Iya. Ayo. Ayo, lono. Lono. Lho, aku rambut tutupi lho, Bos. Ya nak tutupin kowe. Peh. Kita ketok. Eh, kelapono sik to, Bos. Kak wis iki saeneke iki. Ayo. Ya. Wah, ambune amis e ngene iki lho. Mbok wene kancane. Lah iki lak keramas neh ta aku. Izin Pak Git. Izin. Lek pancen iki kula lak ngetes kan wau jelasne napa sing Mbok omongke, Jangan- ratiteske nggon panganan. lek niki ulah Kahanan to, Kahanan. Bos. Piye to? izin Pak Sam? Git. Bebas. Kulo. Iya, kowe amis e koyo ngene lho, Bos. Ya. Wis, Wes, izin Pak Git nggih. yo. Tarine, Bos. Ayo. Wes. Sing tak cekel apa? Wes to, Wis. Mas Sigit. Nun. Minangka panjenengan sing lenggah ngasta dalu niki kula nyuwun wedal panjenengan sekedap men, Mas. Apa? Jenengan ngempet ambekan sekedap mawon. Wah, engko wentot kok. Kula tak njajal ragane kluthuk liwat napas panjenengan, Mas. Ayo. Wis, Wis. sing mbok cekel kuwi mujudke cekelane dalang, Apa? gunungan. Loh, Iya lah. loh. Piye to kowe iki? Apa jebule? Oh, Eh. ayo cepet. Piye, Oh, ngiceng engko. Sik kok gegek. Embere bolong kok gegek. Jangkrik tane. Lara pas pojokan nucuk. Lah wong pasrahi mbok kampleng. Pas pojok ala tuwa. Lah mau guru ngecek kok bolong kok. Lah iya, ora masalah kowe. Pojokan ya. Oh, Sik bolong-bolong. kowe sik ra iso ngakoni Ya, oke. nek aku luwih Sik. iso nata rasa. Wis. Siap ya? Wis, Ya, apa iki? sing mbok gawa kuwi tase sinden. Cepet iso. Wis to. Kowe Loh, aja dibuka. kowe nek bengi ki arep tekok apa mumpung aku iki mandi. Kowe tekok sindeni bengi ki katoke apa aku roh. Lah wong iki kabeh kira nek sing katokan. Jaritan kok kuwi. Lah iya, Jari lah iya. ano. Ngono, ayo jajali. Sarkas. Ya, Ya, cepet. Wis, Borong. Cepet, apa iki? sing mbok jikok kuwi ngombe. Iya. Aku kuwi panguripane menungso. Ayo. Piye? Kowe sik ora ngakoni. Aku iki jane ming nodi atimu tok kok, Mas. Senajan to sedulur ning beda gowok, beda sogok. Iya lho, kowe nyekel apa wae mudeng ki to, Mas. Lah nek ming pangucape nggih apa? Aku rasa, Mas. Rasa. Olah kanuragan lan olah rasa. Rasa apa? Apa? Wong mau wis mbok omongi no. Ngomongi. Meneng. Ayo nembang Mas ya. Udah nyanyi. Lah kluthuk kok ya iso kaya ngono kuwi. Mau coba Pak Git, nang mburi kok pertama gunungan ngono. Malah ngunang-ngunang iki. Mau pas ning kene bisa aku lu gunungan. Engko tak tambah 100 meneng ya. Nomor loro apa? Nomor loro tase sinden. Gua omongin lho mau. Iya ngono ki ngisi-ngisini mbok omongi. Wong aja ngapusi ngono. Mau lak menenge ra konangan. Dosa kowe ngapusi kowe. Mau mbok omongi Nek kowe ora kencanan iso, Duk. iso Pak, kowe mau meling aja lali lutuk. Terus kowe lali aku mbleset isin lho kowe. Alah. Bleset isin napa kok iso. Lah nek lak sing penting gawe guyune wong ibadah kok. Guyu tapi ngapusi iki berarti dhuwitmu ora halal kowe. Ra kalal mbok tampa lambemu. Kowe kurang ra ngapusi, ngapusian kowe. Ane ra ketularan dosane. Ngapusi oleh kowe nggae guyune wong ning ora oleh ngapusi. Ha terus. Yen iso ngomong iso, yen ora ngomong ora. Wah, Iki lho masmu lho.
Rupane kok sumur bor kan dadak. Sumur ndasmu. Oh, iso. Apa sing mbok lakoni? Iso tenan kowe? Aku lho. Oke, jajali. Klasmen. Pangapunten Mas Git. Pau panjen kula bloko suta blakotang. Panjen kula nggih omong man kali niku, Mas. Nek niki jajali kula kok ora Awakmu wis tenan kowe. wis ta apa? Sik. Tolong. Wis, jajali. Wis. Wis ki apa ki? Ki. Wis tolong. Pun. Wis. Wis. Siset. Sik. Kok dibuntel plastik ya apa kuwi? Ayo, nek ngerti ki to, Mas. Ayo ki apa ki jare? Kok dibuntel plastik? Iya bener di butel plastik Iya, kabeh. iya. Kuwi barangnya dibuntel plastik ta kuwi? Iya bener bane. Sik. Ayo, apa ki? Tahu bane. Bosok ra kowe. Waduh lame. Lho, kudu iso. Rasa ki non sewu. Rasa iki kadang-kadang kan ya bingung. Iya. Wis. Kecil kowe. Iki apa sih tak cekel ayo. Kuwi Siset. kuwi setik drum lek ora salah lho kuwi. Tani ya roh. Nyedak-nyedek kita ndelok ambune iki. Pamong iki. Napa, Bos? Yen iso ngomong iso, yen ora ngomong ora. Lah, Aja gampang ngapusi. Dadi Iki lho contoh kakangmu. Iki lho. Lah, dadi lek oleh rezeki ben halal, ben barokah. Lah tapi kok kowe muni ngono diguyu wong akeh. Lho, uang guyu iki non sewu, uang guyu iki ora mergo lucu. Iki terpukul dengan kepintaran saya. Wah, sik pisan kas. Sebenarnya kok pisan kas wong iki tak bedhek Mas kowe. Cili-cili. Lei. Aja cilik-cilik to. Sing tak cekel apa ki sik? Wes burung. Wes. Apa ki? Cilik. Cuwilik bener kae. Sing tak cekel apa ki? Bahane kok beling. Bener. Sigel. Gitu Mas. Betul. Iki salah gelas kuwi, gelas. Roh iki. Nah, oke. Apa-apa paham. Lah, tak bedhek sik kok bahane sik aku wis paham ngono. Pisan kas. Aja meneh kok pisan kas. Ayo. Terus no. Wis. Apa ki wis? Yes. Ora penak aku perasaan. Wis. Wis rong. Wis apa ki njajali? Ayo njajali. Lah kok sik tak tulis sik. Bahane kok daging. Terus ayo dibungkus apa? Dibungkus kulit. Kiraimu kae. Waduh, pelecete kok dadak lek kemaki kok iso. Ini karo teruske lakon. Ben kepenak dadi tetembangan iku dicampuri guyon iku ben fresh, Mas. Nggih, laras. Payang wonten Mau tembange. boten mampir gen kula jenengan wau dugi Bapak Igit. Sesuk. Nggih nggih. Nggih. Iso nempang ya, Mas ya? Sampe. Nggih, nggih. Coba di minor sak pinten, Mas? Di minor. Jeneng mampir ya Pak Igit. Bismillahirrahmanirrahim. Pakai A minor coba. Jenenge Pak Igit. Seneng kangen kali jenengan. Mbah Lurah. Bisa teman. Bisa tenan ta? Kok iso teman. Aduh. Ali-alimu lho. Kayak Lah omong saya mesti becocok. Lah iki omong apa nek juga saiki iso teman ngono. ayo jadi A minor. Ayo berdua. Oke. Ini kado untuk Mbah Lurah. Mbak Lurah. Bahari Purnawan. Mbah Lurah hari pancen bagus tenan. Nah, ya. Mbah Lurah hari pancen bagus tenan. Ya. Apiyaine krapya nyenengake jero ati. Oke, siap. Yuk Mas Luduk standby. Oke. Berdua saling menutupi dan saling melengkapi. Berpacu dalam Melodi. Loh. Melodi kok minoli. Lambene yo mbleset iso. King panjenengan apa kula, Gus? Kowe. Siap. Aku wong tua ora ngerti menulis. Ayo Mas Luduk sini. Aku yo ora mudeng. Wong loro lho. Ya, iya. Saling menutupi dan melengkapi. Nggih, Mas. Nggih. Yuk. Ngene iso. Spesial Mbak Lurah. Kagem jenengan lho niki. Entah. Oh, enak. Apa? Lambung piye? Entah. Lah malah penak cangkemmu to dibagendang. Iki aku ndudoi metronome sakmene iki ngono lho. Wah, kowe iki jan. Ayo, coba musik. Sik. Sik. Feel. Oh, enak. Mbah Mbah Bejo. Mbah Lurah hari pancen bagus tenan. Sepo enak. Mbah Lurah hari pancen bagus tenan. Oh, enak. Ya senang.
Jenenge wong loro iki duet. Begitu klitik omong terus kok saut. Kok ora joget ae. Kula pripun? Begitu klitik ngomong mulutmu melu gerak, mulutmu melu gerak, mulutmu Oh, alah. melu gerak. Lah niki mulute klitik gerak kok mulute kluthuk meneng wae. Ayo musik. Ya. Kita apal. Balurah hari pancen bagus tenan. Balurah hari pancen bagus tenan. Balurah hari pancen bagus tenan. Wis jan bles. Maksudku iki ora mulut Cari kan obah to, Bos. Cari mulutku gerak, ya pun gerak to lho, Bos. bengok. Berarti ora gerak. Kula pripun? Yo gerak tapi metu suarane. Kula pripun? Bengok. Oke. Ora mung lambene Siap. munsup koyo silit pitik karo metu suarane Kula bengok. tut dawuh jenengan lho, Bos. Ngoten lho. Kula pripun? Bengok. Oke. Balurah hari pancen bagus tenan. Oi! Balurah hari pancen bagus tenan. Iya! Balurah hari Oi! Pasapa? Iya! Tidak begitu. Cari kon bengok to, Pak Igit. Bengok ning nganggo irama. Maksudnya kowe kudu imbang. Jo klitik nembang. Nah. Kowe terus lambene iki sautan lho. Ini sing dimaksud Pak Sigit kudu itu saut-sautan. Nah, ngono. AB. langsung jumenglung. Tadi Walah. di antara mulutku keluar bahasa, Nggih, terus mulutmu juga keluar bahasa, Berarti- akhirnya bersatu padu. Oh. Jadi mulutmu dan mulutku itu menyatu. Oke. Ngono lho. Paham ora? Lah ngoten lho, Pak. Niki nek ora dijelaske ra mudeng. Aku les kambur ngene kolu aku. Mas, nek iki aku lagi iso jelaske. Ngono. Ayo, oke, musik. Berarti mulutku dan mulut kritik Bersatu. siap. Asik. Balurah hari pancen bagus tenan. Piyaine krapya. Oh. Bar kambur untuk kolu aku. Ngopo, Dik? Kok kaya meh muka. Nyapa kowe? Aku gak kuat, Pak. Lah nyapa lho? Kepaiten iki. Kowe ora sikatan pirang dina ya, Duk? Aku mau bar ngombe arak. Ora kok ngono kuwi. Lah jare Pak Igit kon bersah. Bersatu ki ora kok terus aku mbok ciumi mboten kok iso. Wah, jangkrik ngono. Piye? Abamu solar. Terus aku dan kepepet kok mau. Mbah Lurah Mbah Lurah. Mbah Lurah. Balurah lur. Pancen bagus tenan terus sampeyan. Piyaine krapyak ngoten lho, Pak. Oke, siap. Angel men. Siap, Bos. Nah, Memang ini tak bikin seperti itu. ah ora iso ya kudu totalitas kok. Oke, iso siap. ngono. Oke, musik. Asik. Asik. Mbah Lurah hari pancen bagus tenan. Piyantune krapya Oh oh oh. nyenengake Adi dalam hati. oh oh oh. Nyenengake Adi dalam hati. oh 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 Nyenengake Adi dalam hati. Duduk. iya toh. Kowe penak me. Oh. Wong digoleki penak ora gelem lho. Kowe me odi. Lho sing penting lak lagu. Ganti. Aku lagi nih. Saya sini lagi. Wis arep oh. Odi Iya, lagi. oh ya. Balurah hari pancen bagus tenang. Piyaine krapyak Oh. panjenengan
nyenengake di dalam hati nyenengake di dalam hati jeng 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 selesai Iso ngedeke musik. iso ngedeke musik ngono kuwi Bapak Isbah. lho angger jeng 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 itu ending aku tak ning kono aku tak sing sing oke siap Oke. berarti yang Rita Iya, oke Rita. Mbak Lurah hari pancen bagus tenan tapi yang tune krapya oh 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 nyenengake Adi. dalam hati oh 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 nyenengake Adi dalam hati jreng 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 cekuwek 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 oh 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 nyenengake Adi dalam hati oh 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 nyenengake Adi dalam hati jreng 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 cekuwek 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 oh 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 kok sik terus apa iki Pak Fit Lah akhir cepak iki musiknya muni meneh. kamu kan pegang ritme saya melodi angger kok muni cekuwek oh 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 aku tak sing cekwek ya oh berarti sih gak terima meneh iki aku tak sing cekwek ya boleh Mbak Lurah hari pancen bagus tenan alam bayine grabya oh hanya nangake di dalam hati oh hanya nangake di dalam hati jeng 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 cekuwek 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 jeng jeng cekuwek jeng jeng cekuwek jeng jeng cekuwek jeng jeng es lu ayo lanjut es Lah ngopo kok jeng wis jeng Duk? yo cekuwekku panas ya Pak wong wis diwarahi apik ora iso ngono bisa tenan wis gak melu grupmu aku jeng jeng iki lho gitu tak cekwek wong kok mleset kok iso Bacotnya tetep mati dene. kula ngampil sindene setunggal ambok menawa bisa manunggal ada di siji lembaga Pursari bareng karo nyanyi kula ngampil sindene siji sapa kuwi Malpa Igit tendang tidak mriki mana Pak Sigit yo Monggo tak kori. ya ana sinden namine Mbak Kori asin den pojok dhewe awake paling gedhi wonge ayu Mas bermerah ati iya cekuwek Mbak Kori aja dicekuak lho. Sorry kayak no mic to ya sampean pengen tak cekok ya Penak. ngapain ini lho Ketoke penak ora? Penak ora dicekuk. kri-kri piye wah sembrono Mbak Kori ini cara piring ngoten piring ingkang alus Mas nggih Mas nanging yen sok dahar didamel dahar napa mawon sekeca leres Mas ngoten mereka cara piring ngono piring sing napa piring beling nggih alus alus piringnya badhe remplas iki ngen pangapunten nyon larasipun pelok pae Pelok. Pak iki waduh cakrang ningrat nggih Dudu niki cakran ningrat nyu oh nggih cakran ningrat nyu cabang Blitar. nggih ini kostum kayak grup Pak Eko lagi oh kayak kene Mas Bambang Ludoyo barang ya enek yan reno tapi Mbak Kori ngagem larasipun gamelan nggih Nggih. salipun kula kali Mbak Kori niki sok satu perjuangan Mas nggih Pak Oh, ngaten. Nggih. Zaman nopo? mboten isi rumiyin Institut Seni Indonesia. Institut Seni Indonesia Pak ngoten riyen. Kuliah bareng to, Wit? kuliah riyen ambil jurusan apa Mbak Mbiyen Dulu anu ya awak juga bonak tok aku nggon pedalangan mbiyen sing juga pedalangane Pak Sento yo dudu kok iso jurusan olah vokal. olah vokal mbiyen nggon sesendonan ngono tapi pelokipun Mbak pun derek panjenengan jos Nggih, ki nanti nggih. nggih Kita duet ya Mas ya. siap Gandrung. mungkin no dadi lepaske papan lek iki Mas Sigit ngene iki. Dadi Nggih, nggih. tempone iki sut sut mudhun ku munggah meneh kalem ngono
Wis turu berarti. Ayo. Mana yen ke Mana yang ke Taman Wuyung? Putraku nder Danur Wendo. Putraku ger. Ger kok ger. Putraku ger. Cangkeme ku cantol. Putraku ger Danur Wendo. Lho niki. Rama marang ibumu wis mawantu-wantu kowe aja nganti metu tindak tegar ya nger ya. Lho niki sing kok. Tetep lelenggah sawetara ning papan kene. Lho niki. Coba diajeng Setyawati. Dereke matur mbah nuwun. Matur nuwun Pak Camat. Nggih. Mbak Camat. Sugeng tindak Mbak Camat matur mbah nuwun. Mbak Sehat Camat, selalu nggih. nggih. Alhamdulillah. Sehat selalu Mbak Camat. Ibu, nggih. Bu, sugeng tindak niraken nggih, nggih. nggih. Sehat selalu Mbak Camat. Ngapunten. Kalau ya kok kesupen wae Mbak Camat nggih lenggah niki wae. Nggih, tapi beliaunya itu jan Hebat, saestu nggih, kok. saestu. Hebat. Bermasyarakat. Mula asmane Mbah Camat, bermasyarakat. Betul. Insyaallah sehat, manfaat, Tetep gandul syafaat syafaat Kanjeng Nabi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muslale. Ora aku tak tangklet panjenengan, Mbak. Dalem. Yen nembang ki nek umpama ngasta mik terus tangane gak ning slendang terus utek kayak ngono ngopo? Kuwi gawan apa nerpes apa Pakulinan. Pakulinan nggih. Pakulinan nggih, Bos. Pakulinan gawane Berarti sinden iki beda-beda. Refleks. Berarti enek sinden ki sing sok nembang terus kabeli digulung ngene kae yo. Berarti ya pakulinan ya. Dia tidak sadar maka harus. Masyaallah Oh, iya. iya. Bojomu kayak duwe pakulinan to? Pakulan bojoku mesti nembang mesti ngene. Nano ngene mesti gitu. Neno. Neno. Akhirnya saya nomor nano. Sekar. Kosong. Bojomu edan. Lah keturunan kucing to, Pak. Peper. Sesalamun den lekna Ngeten iki nggih to? Nggih. Mirengke swanten panjenengan bawane kinanti terus wayange sing ngasta Mas Sigit Arianto Nggih. udute Ji Samsu unjukane kopi susu daharane telo keju Nggih. nyetel radio pas penak kuwi pol dadi nyetel radio mirengke dalange Mas Sigit ngrungokke suarane Yukori grimis udan ricih-ricih wah Sambrem bledek bongko kowe. sadu ngono lho. Gemes aja. sakniki gentos panjenengan. Nah, Lah, kula sampun masaken kagem Kakang kula aja kluthuk. piye iki? Kowe iki kadung tanteni yo iso Lho, mangsane. gandrung wong ayu. Wong ayu. Wong ayu, Donya ora ana papat. donya ora ana papat. Kejaba sliramu sing tak tresnani. Kejaba mung kowe sing tak tresnani. Pun Kakang wis prasetyo Pun donya Kakang- prapling dalan lahir terus sing batin katresnanku yo mung sliramu wong ayu. Janjiku ora bakal tak blenjani. Rino wengi mung sliramu kang bakal tak mulyake uripmu, Bro wong ayu. Anu sampean WA kene, WA. Se alon-alon bae to. Aku ya bingung Pak iki. Oke, payang. Bikin Diajeng. Ayo. Bikin full. Diajeng. Diajeng, Suarane kurang gedhi nopo? diajeng. Nah, Dawuh Kakang Mas. sepiro gedine? Tekku. Sepiro gedine tresnaku? Kowe kesuwen aku ya langsung kelingan tekku lho. Ngono. Diajeng. Diajeng sepiro gedene. Payang ki yo maku rancang. Diajeng garwanipun Kakang diajeng. Wayang wong ya. Nah, Diajeng. kok nah Ngene. ngene kok wagu men to kowe tawi Dah aku ora tau melu wayang wong suwi ya. diajeng katresnanku diajeng rino lan wengi dadi impenku diajeng bergiwu Oh, ayo Garut jajal. Kaca. Ngono lho yo sikile kiwa ki rada entek Tajake sing penak. nah lho
Sing kiwa ki lho sing setengah-setengah ngono lho kok iso. Kiwa ndek. Sing tengen dhuwur. Nah. Malah kaya kucing nguyuh. Ayo. Terus ke Mbak Kori. Sing nek istirahat dhuwur. Nen. Dharma nikadasuk manding. Hori, Halo. aku tresno banget marang kowe cah. Tak kira Pak Sigit. Oh, ketok ayu ya katarak. Lah wong sing nyeluk nyambik kok, Pak. Aku tresno banget marang sliramu, ora ono mantyole sing tak tresnani kejaba mung kowe cah. Apa tenan to, Mas? Kuwi kaya mangkon. Engko gak mau ngumbar-ngumbar omongan. Ora, Tenane. kuwi bloko saka atiku cah. Senadyan namung sedhela Ngene iki yen Mbah Lurah batin. Piye Kang Mas? Entek oke kok rasa ngrangkul sinden ngene bro. Gatotkaca iki ngrangkule sing gagah, Gatotkaca lho Kowe Gatotkaca, ayo Gatotkaca. Nah, Gatotkaca. Diajeng pergiwo. Diajeng pergiwo. Suaramu koyo wayang no lho. Sing gedhi. Nah, diajeng pergiwo. Diajeng pergiwo. Nah, ngono. dawuh Kakang Mas. Aku tresno banget karo kowe diajeng. Lah lho, Gatotkaca guyune ora ngono. Kurang malah ngomong. koyo Bresrawa ngono kok iso. Mesem tok guyune. Aku tresno marang kowe. Napa saestu to Kang Mas? Napa saestu Kakang Mas? Kuwi kaya mangkono. Nambah niksen semeng ati Nalika samono Raden Gatotkaca nggenya kasmaran kalian keng garwa dumadakan Apa nek? praptaning Raden Antarja kaget kaksanya mulat. Takone opo, Bos? Antarja takon bapa. Mas, siap. Sopo kuwi? Lali ya aku masmu Lho, lho. Sing tuweke Gatotkaca. Antarja, sing tuweke Antarja Gatotkaca adine. Aku satriya pringgondane Raden Gatotkaca. Apa sediamu? Bakal ngetutne kedheping netra jumangking suku. Apa karepmu tumeka ning papan kene? Goleki bapakku, Sopo bapakmu? Werkudara. Kowe aja ngaku gawan Werkudara kuwi ngono bapakku. Kuwi ngono ayahku, Kuwi fadeku, kuwi ebesku. kuwi papiku. Iya. Yen nganti kowe ngaku-ngaku yen Werkudara kuwi bapakmu, kamangka kuwi bapakku, aku Antarja. Yen kowe ora gelem ngalah, Antarja kowe bakal tak nggo bendan sirah. Tentoke sing gemlundung mustakane kowe apa aku ning papan kene. Werkudara kuwi bapakku. Tentoke aku apa kowe Gatotkaca. Ya. Mas, piye iki, Bos? Perang lho Antarja Gatotkaca. Shh. Perang kok malah dansa. Gelut. Ambles bumi.
Antarjo. Antarjo iki iso ambles bumi. Metu neh. Aji, Kok nyemprot ini ya, Bos? semburu pas. Ayo. Putune ula. Gatut Antarjo. kaca. Antarjo putune ula. Anta buka kok. Oh nyembur. Iso nyembur. Ayo tanding ngono aku Gatut kaca. Bakal aku bendan sira. Tentoke kowe apa aku? Hei. Os. Ambles bumi. Pas. Wo metu neh. Ayo. Gatut kaca. Ayo. Ayo, Bos. Tanding ngono aku. Pase akeh Antarjo putune Ula. ula kok. Antarjo. Aku tak dadi Antarjo ya. Piye ta ki? Lha piye ta? Aku Antarjo, Bos. Loh, Wayang kok plin-plan ora. Yo ganti no, Bos. Aku yo Napa? dapukane yo ganti no. oh ganti ya. Weh, Ayo. Kaca. Ambles bumi. Urung perang sik. Tung tak tang kasa tapi tak tung. Wes. Yot. Pancen wayang wong niku kesenian tradisional yang sekarang sudah langka. Punah. Dan yang makanya kita sebagai generasi muda wajib muri-uri kesenian Sing tradisional. diarani wayang kulit kali wayang wong hampir sama. Nek wayang kulit akeh sing nanggap. Wayang wong, Gus. Wayang wong niku kelongko enenge teng Sriwedari. Nggih. Barata Jakarta. Leres pasar Senen nggih. Dados menika nggih pripun nggih? Makanya itu kewajiban kita. Nggih. Seni tradisi tinggalannya para Untuk leluhur. mensosialisasikan. Iya, terus. Jadi kesenian. Nggih. Niki tanggung jawab pemerintah. Ngoten nggih. Mas, antara jenis mentu, Mas. Antara jenis mentu nek. Wes jenengan ngejak omong. Cek. Ambles ya. Ambles bumi. Hei, Antarjo. Ayo susulen aku ana ing awang-awang. Ora iso. Gatut kaca iso miber. Gatut Kaca ki mabur. Ayo. Kasektene dhewe-dhewe. Yen gelem rene yo. Ora iso. Aku Gatut Kaca iso ngambah Dirgantara. Antarjo, ayo kowe nusul aku ana ing dhuwur. Muduna, munggah. Mudina cuk. Piye? Kok malah menek. Teko dalang lo Antarjo ki iso mibrek. Gatut Kaca mabur, Antarja ambles bumi. Nah. Punya, spesialisasi sendiri-sendiri. Nah ngono. Wis wis Ambles. Wes. Aja lere mibrak semprot suwimu kepleh. Suwine keplek. Keplek iso mabur. Mabur. Wah, asline licet tok kowe. Peh mlebu kuping bae. Apa semprot? Bakoni terusno bakoni. Oh, mangsane lho. Jan. Bosok lah Lah sale dhewe dadi Antarjo kok iso. Ngono. Ya apik lho iki tinggalane Pak apik lho. Ngono. Wis dicatet ning buku to. Pun. sampun. Nggih, langgamipun sewindu mawon. Siap. Oke. Digarap keroncong Mas Bari. Nggih. Oh, pakai ini. Oh. Ya, pakai musik. Keroncong sakit ya. Keroncong wis praktek nih, keroncong dadi bass gitar. Antarjo nek Gatut Kaca rampung. Wis baru, Pak. Wis rampung. Terus. Ayo. Sewindu. Monggo Mas. derek garape derek Mas. Iya, Mas. Ya, sekarang. Ayo, Mbak, mari ya. Terus sini. Nanging aku tansah ngeranti.
Arek sing dieling-eling tayu bluro. Lah sing marane ora joget kok. Makasih Mbak Rorik matur nuwun. Coba saya ganti presiden sing tengah dhewe iki. Ayo kene ya, kene dok. Mas aja diple roi. Mas aja dipoyoki. Jaluk tinggal aku Selamat malam Mbak Widodo. Masih dalu masih ke. Sowan wonten Miri Gedhe mriki. Ndongake napa dateng marga Miri Gedhe mriki. Nggih. Sasandungane, awakmu ndungane awakmu dhewe ra mandi ya ndungane wong. Lho, mosok Jo? Iki ndungane muga-muga dhuwur katane Pak Gandek. iki dadi katresnane Pyai Kathah. Oh. Kowe nek kepengin anakmu sesuk ulang tahun, golek kado ya sike bungkusen. Kaya kado pisan. Iya. Kene. Awalnya tengah. Ya. Apik tenan iki. Jajal kula saben malah bae bakul celengan aja. Ya mboten kok iso. Siap ya, Yu. Alhamdulillah sehat. Iya. Alhamdulillah. Anu padakno to ben iso sejajar ngono. Piye Mas? Amin. Nek ngono ki kita oleh serasi. Serasi. Rada jengkeng. Sampeyan yo sehat to? Karo aku. Aku sehat, Yu. Sampeyan rene karo sapa? Aku ya bareng Itu tuh mundur. Terus Anu sampean teko jam piro, Pak ya? aku teko jam 6:30. Maju neh wit. Siap ya, Yu ya. Alhamdulillah. Iki malah kaya mentok lanang karo mentok wedok. Santai kok iso. Niki spesialisnya tuh Menika yang bisa dinamakan sinden Blitar yang paling agresif niku Yu Widodo. Paling agresif. Betul Mas. Lek kaya sinden-sinden menika paling nembang mek nun sewu Rono Rene Rene. Lek Mbak Widodo menika nembang karo menek terop biasa ngene. aku iki ke semangaten Iya. kok iso. Nembang napa Mbak Widodo? Bebas. Nah. Bebas wis Mbak, Yu wis bebas Yu. Wis derek jenengan wis. Melu aku. Mas iki bebas sampean nembang apa? Melu aku cedek lho mah aku teko kene. Kene cedek ya? Yo cedek. Karo mirip gede iki berang kilo? Berang kilo? 3 kilo men Mas. Masa oleh kurang? Sekilo piro sekilo? Biar nyang-nyangan opo. Hanya kan dok ngono Mas. Doke kluduk lho. Mbak Widodo iki anu nun sewu lho Mas. Pripun? Ambon daleme ngriki tapi cara mendidik keluarganya hebat. Lah, pripun? Aja meneh kok keluargane. Ingon-ingone dididik apik kok. Lho, carane pripun? Niki dhek wingi tuku pitik Thailand. Lah kok ndelalah niku iso nunggu omah lho. Mosok Nggih, pitik Thailand iso nunggu Mas. saged. Saged Mas. Lah kok iso? Niki Widodo pas dhek wingi kula ajeng main teng mriki Heeh. juga mampir to. Heeh. Niki mboten wonten. Heeh. Teng arep niku enten pitik loro. Heeh. King Thailand niku sing ndase mekrok nika. Iya, iya. Lah ngoten nggih kula ning ndi to ki Widodo ra ketok ki terus aku. Yo Widodo terus sing enten pitike. Heeh. Terus kula teko, "He, ngono-ngone dodo ki aku ngono." Juraganmu ning ndi? Ngoten nggih nyauri kok Mas. Nyaure piye? Ngeten terus ngoten niku nggih. Oh. Sing sitok. Sing Sitok nggih ngoten. Lho, lah ning ndi? Bojone barang. Ngono. Berarti kluruk kuwi ra enek. Niki akhire nggih kula omongi. Ngono kaya Yu Widodo duwe ngon-ngon ning iso njaga omah, ya iso nampa daya. Paran pitakonan iso. Nggih, niki dhek wingi tuku kirik. Kowe tuku rek. Nggih Mas. King Australia. Kula Larang. nggih, kula tekok ngoten, kluthuk ning ndi? Ngoten niku. Wah, nek jegoke siji ra ono. Heeh. Lah bojone ora ono meneh bojone. Terus kula mulih, Heeh. balik melih. Heeh. Lah kok kula tekoki,
Bosmu ning ndi? Jegok, Mas. Kalih niku enten teng Berarti omah. ono. Lah sing wedok enek ora? Ngoten niku. Enek lanang wedok. Lah terus do ngopo ning jero omah? Lah kok terus menggeh tok. Ngopo ijo ning omah, Jo? Panen cengkeh, Mas. Kaya urung waya panen cengkeh kok iso. Kok yo lek nerokne kok yo persis. Ya wis Piyambak karo ijen iki opone to, Mas? Loh, lah nggih. Tembang ijen opo piyambak? Piye to wong iki? Saploke sing keri kok. Sama Dewe, nanya Dewe. Griges wae. Oke. Grigis tadi kakek ngumut permen iki grigis. Mumpung Gigis. ditegani Mas Arif saking Nggih, Padepokan. jeng telu. Alhamdulillah. Bapak Lurah napa ngersakne? Duet lagu? lah. Duet. Oh lah wis. Ngesake jengleng. Jengleng samping gunung. Lek niku mengke mawon. Nggih, dirantos. Kula tak sing jembeng mah. Dirantos kaya bakul jamu. Dirantos nggih klodek riyen. Klodek riyen. Ngono. Wis samping gunung sing anak-anak. Nggih. Nggih. Pengen widodo tembang grigis. Coba. Aku tak ngrungokke aku yo ora tau krungu lagi. Oke, kula kenan bener terang temir Mas gitu. Lah pun ati to Tunggu. lah. Gajal, sepira Bas akan mau Bas. Sabar. Kuncine apa? C. Apa? Kunci T, Pak. JB. Asik. Ayo. Mangga. Loh, ral dulu to. ral. Wah, modelmu jan Rale. gelungamu abang, semirane rambut abang malah kaya endas manggis. Orang mau emplok pisan Mas. Kok mau kerokoti ndasku. Kok dia kenal Gampang nesu. dia kenal tahu disembir hijau toh. Iya. Ah. Rambutnya hijau, dengan hijau. Lagi meneng Terus lapangan samping lapangan gunung. medus ya. Siap. Lek bocah. Nah, Ayo. coba Jo. Aku ora pati. Coba, Dek. Ulang sampai paham. Ini HP-ne dititip ke sik, coba. Nah. Telu, kabeh telu. Nah. Telu. Mbak Nicolen karo Mbak Gabriel. Yo. Coba. Telu kira ya. Iya telu. Nah, karo si Nonong. Marai awake dhewe iki kalah karo teknologi, Bos. Oh, iya. Kadang saiki iki ngapalke lagu ya liwat gadget. Betul. Delok apa ki Berita, ya. perkembangan info-info ya liwat gadget, liwat HP. Dadi saiki tangi turu HP, arep mangan HP, arep atus HP. Mulane Ya toh? secara apa ya? Sejak non saya baik. Mulane cara kita mendidik anak agar anak kita tidak terkontaminasi dengan gadget, Lah kuwi lho. teknologi itu, Nggih. non saya keluarga saya itu selalu saya tanamkan itu Pak Igit. Ngono lho, Bos. Nggih, kula niku mulane tangi turun niku sing kula golek mboten HP Pak Igit. Kula Sing mbok padosi sinten? anakku. Karena mendidik anak biar lepas dari gadget. Enggak, mergo HP ku digo anakku. Dadi aku wis Lah padha wae kan. Leset iki. ayo samping gunung. Dikasih nih, Dek. Nggih, siap Bos, nggih niku. Sampean umur pinten? 18. Ya oke. Saya sekolah lho ya. Tasik. Lase, Oke. sampean sayu. Kula. Oh, iki di bojo iki. Lah kok ngerti jenengan? Sekolah aku wis aku. Iya. Sama sih sekolah. Nggih. Kelas pinten, Dok? Kelas 3 SMA. Oke, lulus niki. Terus mandi, Dok. SMA sampean niku. Alhamdulillah. Oh, iya. Tetap lanjutkan. Nggih. Sing bener ngeten, Dok. Sinau kuwi tradisi dhisik modern lagi mengikuti. Betul. Sebab so nek sampean sepuh, nek sinau tradisi nyinden, nganti sepuh sik nyinden payu. Kok nek nganti sampean dolanan-dolanan sing modern sik akhirnya menginjak usia sepuh terus engko balik nyinden nek tuwek lak ra payu. Mosok arepe nyinden tuwek mek turu tok ning ngene. Kan sira apik. Yes bener ngene iki tetep sinden disinaoni. Nuwun sewu. Hmm. Tapi lek adik iki sepuh, jenengan sepinten? Loh, aku nom neh. Mergo aku sampe nek tuwek nglungsungi. Mergo aku sik Kaya ula. Loh, tunane Antareja. Mbak siapa Mbak Putri? Asam sama, Dok. Kula Gabriel. Gabriel. Mbak rada rono, Dik. Sampean Diva. rada mriko. Nah, sampean rada mriki tengah, iki rada rene. Ya, samping gunung. Coba. Saman sih itu. Gabriel. Tengah sih. Oh, Nicolen. Nggih, Nicolen. Ya. Nah, Senior sih iki. adik kelasku kacak ado tapi adik wadon. Niki. Lah nggih to. Jenengan iki lek ngendika adik kelas no aku melu tuwir. Iya. Nikal. Jane jodone karo aku wong di gingsul kok, Dik. Oh, iya. Bojomu mbiyen yo gingsul to Mas Lutuk? Gingsul tapi wakeh biyen. Dadi untune ini gingsul tok. Merongos kok bojoku. Layakno pas salat ra tangi-tangi. Lah tangi-tangi wong pas sujud lah kok untune kecal saljadah. Bareng ngateng malah dadak merak. Yuk. Slidru sama ya sih. Sabar
jenggleng sinden nom jojo. Mumbul jo. Wet. Bengi iki aku tak ora ngrusui panjenenganmu le jenggleng. Iya. Aku tak menehi purba wasisa ning panjenenganmu. Aja mbok ganggu mergo iki telu maigit. Iya. Iki pendak kula niku kula umpamane kaya ngombe obat. Obat sehari 3 kali. Iya, pagi 1, 1, 1, 31. Menika Kok 31? Pagi 1, siang 1. saya. Kuwi nek pilih siji, nek pilih loro. Loro berarti isuk loro, awan loro, sore lore. Ya iku. Sore loro. Isuk lore. Nah, nek pilih siji, isuk pagi siji. 1, 1, 1, 21. Nah, ono. Hati-hati lek overdosis. Boten. Ayo gendhe sama Nduk. Gitu ya. Yen among karo Asik. janur kuning Asik. Satu lagi kurang jelas, Mas. Iya. Kurang jelas lagi satu lagi. Iya. Lebih kencang, lebih kencang, lebih kencang, lebih kencang, lebih kencang. Ya. Asik. Jas. Sukses dan lancar. Betul. Isuk loro, awan loro, sore lore. Sore loro. Wah. Gendhe iki Diva iki. Oke. Kelas loro iki to. Iki padha anakku sing nomor loro. Oh, iya. SMA. Nggih. Yen bengi iki aku ora arep ganggu panjenengan. Aja ganggu aku ya. Tak matke tenan. Bano Peku. kamardikan. Pun kakang. Ayo. Dev. Lho kok wedi aku Aja wedi. Kowe wedi apa gila? Romangsamu. Dua-duanya, Pak. Dua-dua. Nyawang Mas Kluthuk kaya demit lho. Iso. cedeki ora ono Nduk. Iso. Santai, Nduk, santai. Dadi nek nyawang ngene iki ndonga sing banter. Lihat kursi. Muga anakmu besok Nggih. yen nganti dewasa iso dadi senengane wong akeh. Ya Nggih. dadi katresnane wong akeh ter iki. Niki. Ora trima wong kene tok. Wong Jawa Timur, Jawa Tengah, Jawa Barat bahkan luar negeri. Malaysia wae tresno karo iki. Lah napa? Loh, lah iki lak arepe digawe ning Malaysia duta Indonesia to. Duta Indonesia masalah. Hebat. Hukuman gantung. Ayo. Gantung dasmu. kembang Ale. Kang Sukimir. Sukimir. waton apa terusan wedi aku arep dijenggleng iki Kowe iki ketoke bocah kaya kuping mamandel iki. Ora sah samarene lho. Ambak Mas Kluthuk iki rupane kaya nyambik ning atine lembut ngono. si apik nyambek Pak. Iki Atas. Ya omongane atas gitu atas. Jare iki karo nyambik siapa? kowe lho ngerti buntute nyambik tok. Nggih. Angger nyabet kae nglarake lho. Malah. Bojoku iki Lah ra niki. saben lho kok meteng. Mergo buntute dhek apik ngono lho. Gunung. Tak ada Nduk. Sik. Suaramu ditata sik sing kepenak nenek. No. Suarane, napasnya nggih. Nggih, tadi Napasnya ditata. ambil Napasnya vokal dengan pernapasan itu harus imbang. Harus gitu loh. imbang, oke. Jangan sampai mengecewakan dengan vokal yang indah. Oke, siap. Kita Pak Sigit. Bisa. Artikulasine kudu Artikulasi. cetok. A O I O niki cetok. Gunung mani Artikulasi, Mm-mm. napas. Nah, Oke, sama siap. gerakan mulut. Oke. gunung Kurang pripun? Apik. Apik, ya, Sampai- ngono kuwi lah. Ya ngono kuwi apik lah. Gunung. Rada centil. Rada kewek sithik. Nah, Ya. Oke, Ya. yang bali nggih. Nggih. Lah kaya ngono kuwi nek pas kowe Nah. kuwi swara tampur
ngatur suara irung. Gergel ning kono. Ngene ya, ngene ya. Ngoten ya. Rodok suya ya, Mas. Dasar murate ben kumat. Lah kowe ngapa kok rekoso? Lah kene yo ngenteni jenglengane mudun ya. Oh, lah aku ora Ya paham. ngomong kok iso. Guna Rada ndek sikile mesti apik. Tak dong ya. Rada ndek sik. Rada ndek neh Mas, tak dong ya. Iya, rada ndek neh Mas. Nyapa tak? Saya ndek ya. Kene kok akhire ngesot. Ora kepenak lho. Ayo balik ke tengah. Nah, Nikolen. Masih. Mas, tak takon Mas. Sampeyan pas ngene-ngene iki ya ora duwe perasaan piye ngono ya gak? Ya enek. Gak rumangsa nyapa ngono ya gak? Rumangsa, Mas. Pas ngene-ngene Ngene pok. Alah ya ampun. Jebule ya sik eling to ya. Ya. Tak kira nek gak eling. Berarti ya sik nemplek ngono lho. Kok pinaran nih kok tasir. Gendhi lho, bener Kencen toh. Bener Dev, bener kayak. Giliran. Sama aku. Isu Demek nyambik. Lucu lho ini. isu siji, awan siji, sore. Lah, Gendhi. Sono lho, Re. Aku ki tak manut, sampeyan ki tak wae kamardikan. Aki Klitik karo aku kira melu-melu. Nggih, nggih. Wis, ngono. Gabriel. lehmu ngowehi telu kudu ati lho jembuk bedak-bedakne. Enggak boleh, enggak boleh. Kene penak, kono penak, kono ya penak. Ya, betul. Gak boleh Senin mbacindi Selasa ning kene, Bos. Ah, Rebu Rebu Kemis ning kene Jumat 1 kae. Nggih. Lah kowe Minggu ning ndi? Kene pojok dhewe kene. Oh, lah nyapa? Pijet. Mangsamu dukun nurut nopo lho iso. Lek karepe klidik. Ayo. Panas udan Janjine kowe iki nek ngene iki sing lanang agresif iki kamu ya agresif. Coba anu kendanganmu piye? Janjine piye Mas? Nah, ayo. Lihat nih. Terus. Nah, gerak. Nek Mas Lutuk wis obah iki sampean yo aja meneng. Ayo jajal. Janjine piye Mas janjine kepiye leso-leso ngono jajal. Nggih, Gerakane iki oke. kentrung jedor iki ngono kuwi. Ayo. Janjiku sik. Malang-malang krik malah kayak walang. Engko sik. Ayo. Janjine piye Mas? Janjine kepiye leso-leso Nah, nek wis jo mepet-mepet genti iki, kae sing kene pojok kene. Nih, nah. Iki ada. Bar jo mepet-mepet kusik to kek nyeruntul kaya. Kowe jane turunan Wergul apa piye jan-jan? Omongan. Aku semangat sama Santai nyampe, dulu, sama nyampe. kamu harus slow. Oke, Ayo. siap. Kamu kok kelihatan nafsu sama Mas Lutuk Iya, kok? sama nyampe. Halus ning atas ya. Sampeyan di sini aja. Kowe lo Dik. nyambik. Nggih, nggih. Nyambik kene meret to. Heeh. Iki mbiyen ketagihan tak dilar-dilar. Coba Kaget to. mijik. So midek iki sikile kancane yo. Janjine
piye Mas kaya mau wah lah pas ngene iki wek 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 wek. wek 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 Aku mah kowe mah. ya apa Aku mau dadi bebek lanang. lah ngapa Bebek lanang iya ban macam cek wis kene kewer-kewer ngono. oh tak dudohi ra percaya ya ngono tengah Panas udan. Ya. Panas udan Setelah dulu. aling-aling capek gunung cari lurek suwe pinggire kadung dilirik wis ana sing duwe ya wis mek kuwi tok ya wis mek ngene iki tok ae sesuk julan-juline terus nenek ditanggap neh tahun ngarep lho Iya iya. Jarene ora melu-melu. Nadyan wadon sarta komandan Puspa warna ditresnani ramongso yuk lanjut sikat oh Banyu ayo dek zaman
Sing 3 bidadari. Nggih, Bos, nggih, Bos. Terus jejere Mbak Kori iki Mbak sapa niku lagi lho? Siapa nih? Dari Mbak Putri. Siap, siap, siap. Kene. Ya kene. Mbak Putri kali Mbak Dinda. Ya. Bestari. Ya. Copodo nalongso jaman rekoso Urip kutune ra usah ngomel. Yen contoh yo sing temen. Bebas. wis nek wong loro iki bocah nom-noman Mas Heeh. wis kono gekno anyang-anyang kuwi Ngusir. Jo, dalem kaya ngundang kluthuk aku ora ganggu gawe kuwi. Nggih, nggih. Dalem, Bos. Iki upama isih padha legane kuwi milih sing kiwa apa sing tengen. Upama dimatke tenan ngomong ngono. Padha prawane nggih. Iya, kowe ya Joko iki ya prawan. Kula niki lek kula pilih kabeh, Bos. Lho, siji wae. Siji wae. Niki Sebabe bojo tak delok iki ndandeng-andeng ning irung, Bos. oh, ciri khas wong wedok nek diandeng-andeng ning ireng kuwi piye? Insyaallah bocah iki ora gelem ngambu panganan sing enak-enak senajan ta wong lanang uripe rekoso, bocah iki tetep gelem mangan, Bos. Oh, gelem dijak prihatin. Nggih. Dijak omah-omah mendukung sing kakung. Betul. kuwi gara-gara andeng-andeng lho kuwi Guru-guru andeng-andeng. iya Nek iki Mbak Putri. Idem mau kaya talang udan dawa. Ya sing numbasne ya sampean. Oh, lali aku ya. Ngono, mainmu ngono, Nggih, Jo. Bos. Niki biyen kula tumbasne, niki biyen ora sedandan, Pak. Heeh. Niki biyen tuku idep dhewe niku ndelah iki masang kwalik. Dadi kudune mlengkung irana, mlengkung mudun dadi mlaku nang ndi kuwi kan. Kaya belu. ya gele midep gele midep Alteco. Sing numbaske ati-ati ya kowe. Niki nggih kula niki. Dadi kula niku sinden-sinden iki kula tukokne kabeh, Bos. lek ki andeng-andenge ning pipi iki Ah iki malah nuwun sewu. Lek ning irung rada apik. Pipi iki aja dirabi. Sebabe. Bocah wedok ndandeng ning pipi niku bocah wedok gelem diambungi sapa-sapa. Oh. Nek omong mbok sing tenanan. Saestu lho, Bos. Niki kula ngeten iki sinau primbon. lek iki mau sing ngelokke nyambik mau kuwi Lho yen. kuwi andeng-andenge sor lambe Kuwi aja dirabi. Nggih. Iki bocah kuwi mesti lamis. weh Pinter ngomong. Pinter ngomong, sakala lek serabi sampean seneng buka aib rumah tangga. Wadul rono. Sakala enek apa-apa buka ning gone story WA. Ngeten iki. lah terus piye kuwi ben golek wong wedok sing apik Didodoyan lho ngene. kuwi ning pilingan Wong kene wedok lek ndandeng ning kene. tengah alis Aja dirabi. sebabe Iki wong wedok sing jagane wong lanang. Ora gelem mikir oh mergo ning kene ya ning kene iki. terus nek wong wedok sing bekti gemi ngestiti ngabdi karo wong lanang Kowe golek bocah wedok sing diandeng-andeng ning bokong. Kuwi tak jamin bocah wedok kuwi setia terhadap suami, insyaallah bisa mengatur manajemen keuangan rumah tangga. sik nek ning alis ketok kuwi ning irung ketok ning pipi ya ketok terus nek ning bokong iki Carane penak, Bos. Pripun? Isu budal ning pasar, samben samben apa pasar dicedhek ngene ya. Nggih. Angkene nek wong wedok liwat biaken. mlaku Mlaku nek wong wedok liwat biak. mlaku meneh Biaken tak jamin saulan kowe. ketemu jodone Merempul ndasmu kowe. Ya antemi bojone. weh layakno bojomu setia lah kayak andeng iku wedi ning bokong Ketoh matamu gowo kowe. Ketoh kowe gowo. Kayak biyen coba buka ngono. Kula buka, Pak. Pas dulu kenapa buka? Kula buka. Jan kula buka to kan. Iya. Kula sik pacaran niku. Oke. Ya karena saya itu cinta terhadap nun saya, Bos. Saya itu selalu cinta terhadap pasangan saya walaupun pada waktu itu belum jadi istri saya. Iya. Jadi kula niku pas tanggapan nderekin jenengan tahun 2011 nih ngoten niku. 10-11 angger main ning Solo. Kula mesti nukone daster ke Solo. Keng klewer niku. Kula tukok ning ngoten delalah niku alhamdulillah. Digawe niku mulai ketanggapan kok Kali Tidu, Tuban. Iya. Kula mulai ngono, aduh, aku ngin buka lawang. murah kok Iya, dasare murah kek Duh, jas ki aku. Wis digawe. rodok tipis ya Iya, aduh bojoku aku. Calon bojoku aku. Nggih. Kok masak ya mene aku yo. welok no Tak glayah yo. Dadi ngene iki to. iya pemaku bojomu Oh, bojomu ya kowe. Nggih, dasar Kita, nih. kaya wira Ngene. Kowe iki wanita setia. Mbok tabloki, Pak. Nggih. iki jarinya ya terus mbok tabrene Wanita setia. Alah, Mas Kluthuk. Kowe iki mek meneng karo ora noleh. oh iya ngene ta ya Wanita setia tenan iki aku.
daster kula mergo eling daster niku sing kula tuku teng niku teng klewer niku lho. Iya iya. 30 lho. Aku sayang banget kowe. Ya. Wis ora rugi aku sok ben sampean dadi bojoku aku. Lah kok bareng noleh. Pripun? Le bojomu turun ning kono lho le. Lah sing mbok cablek sapa? Ora tuaku tipe. Akhire kowe ngalehno. Ya ora ya tak terusne wong enak ya. Tegese tak terusne mangan masakane para tuwa kula niku lho. Maratuwane padha wae. Masak niku lho masak. Guyon ndek ya. Guyon ya. Lagune napa, Nduk? Ayang-ayang. Ayang-ayang ya. Ayang-ayang saged ya. Duet mawon. Loh, aja duet nyanyi dhewe to, Nduk. Ya lah. Ayang-ayang ya. Ben kerja ngono. Oh. Ben kerja gundul. Coba sekalian ayang ora Aku apa-apa, tetep bebas, kerja bebas, Bang. apa-apa. Wong kok aku ora iso. Ya wis, kono dueto sing lagi rame wae ya karo gamelan Mister Mendem. Aja aneh. Aja, Sam. Medun ngawi. Iya. Bos, nggih. Aja. Anu Blitar tulung aku. Oke jane nyanyi apa kernet yo. Lha ben calon sing Iya, calon sing nonton. ayang. Ndak Cah nom-nom. Ndak siis. Oh anu, medun ngawi ya bos ya bos. Kok juga bingung sing pemusik Betul. lho. Medun ngawi ya. Iya. Ah. Bintang Asmara ya kene. Oke. Iya, manut aku manut. Lah nggih kula ya Mas Cacah. Oke. Yo, langsung dadekno ya. Kowe ora langsung. Mboten langsung iki, Oh Bos. iya.